mateng kang? Wis mateng ya? Iya. Atau kacang pira sih kowe? Kalau aku kasih kuat mau cemerolas kan? Wis cemerolas deneng. Apa orang turu kowe lah? Deneng kayak gue pernah ngantuk nih orang turu. Pira kowe kang regane sebungkusnya? Kalau murah bisa nih mau 3000 rupiah. Wis deneng 3000 bisa bisa oleh apa kayak jenenge kayak? Ya wis barang-barang. Wis apa ana lah jenenge barang-barang. Iya. Yang urina apa bae. Karma itu. Iya. Lek ngicipi ya Kang ya, apa enak apa ora ki ya? Dari ngono karo gelem lah. Kang ngicipi Kang, ngicipi dhisik ya iki lah. Iki lho lara ki sate iki. Tanpa izin yang di skip kok. Biasa bae lah aku njaluk kue Pak. Kue anyar Pak. Apa Nek? Jadi kulo. Ya anyar lah. Oh, priwe sih. Mbok tuku orang gawe dewek. Padha kowe teyeng, Mbok. Kue aku njaluk pira kue tetep 12.000 ya, lip lip papat, Mbok. Iya iya, papat. Iya, papat lah. Sekali. Muji. Kayak orang pasar kene anu wis suwe Kang sampean Kang. Ya, mandan-mandan suwe. Suwene pirang sasi lah. Ya yes, paling ora ya. Terus sasi wis sama mengke. Wis. Tolong sasi suwe ya. Wis oleh apa bae Kang dodolan kene Kang? Oleh bojo maning apa? Aku golet karo. Aku golet. Kok digebrongkolang ki karo anak lanang ki yang kok. Iya. Maning iku ya. Karo golet. Golek. Golek sing kepriye maning lah. Lah, sing kena nggo padir nang pasar iki. Oh, apa ganjel pawon? Ora. Aja ya. Cuma ya glowean bae lagi ya. Wis lah, nyongkong glowe-glowe rika banyong ora belanja-belanja iki lah. Ora. Ora ngono. Tak belanja di sini, tak belanja di sini ya, Kang ya. Iya, iya. Ngesok maning ya, Kang ya. Iya, anake lanang ya.